Padang bulan padange kaya rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore kene tak critani kanggo sepo mangko sore kene tak critani kanggo sepo mangko sore.
saking kadang Skarimba Indonesia ingkang dipun peranaken kalian kadang-kadang Bramokadi. Ingkang dipun pandegani inggih menika kalian yang tercantiknya dari Skarimba Indonesia, Mak Endang. Tapi sebelumnya kami ucapkan terima kasih atas partisipasinya dari Positif dari sound system ya. Oh cek audio yang telah memeriahkan pada acara malam hari ini, dan juga kameramen emang sopo mulai kau vision mau cek audio so ngendi iki mau wah ngerti aku. Izin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu selamat malam untuk semua yang hadir di tempat ini di ngerti Mas di Gelang Soropadan, Kecamatan Pring Surat, Kabupaten Temanggung. Pada kesempatan malam hari ini kami dari Skarimba Indonesia dan juga teman-teman Bramokadi hadir di hadapan Anda semuanya ikut memeriahkan dalam rangka acara halal bihalal ya Mas. Tasyakuran kelahiran putra pertama dari Mas Irsa kalian Mbak Nida Mas Irsa memiliki Mbak Nida ini. Paling Joko berapa nih? Paling Joko. Hukum itu ada salari yang soleh. Bangun itu dengan yang sepuluh dan jangan ketemu ada salari yang pintar ngaji, pintar sekolah. Itu dulu kan dari Joko. Dulu jeblok lo kan dari Joko. Ya Mas itu ya memang Jawa kan loh. Jawa dan juga satu informasi mengundang bahwa Mbak Nida Urisma itu juga membuka outlet fashion di dekat Acme Good Store. Nah, sesuai bersama nek tunggu pakaian mungkin rok mini apa ya makono. Nek Android ana ora iki? Ana. Tato auto ya ono. Sempak jin ya ono. Wah wis ana gemboke ya ono. Yo, piye Mas? Kita tuh. Bengi iki rame-rameke. Meriahke. Yang penting adem ayam iki ana. Wah, bener iki. Menjebrung Magelang Selatan, Magelang Kota. Menjebrung. Juga apa kuwi? Kaya apa ngerti bantuan sasaran. Situ. Ini ayo pakai ya. Asis. Ini YouTube dulu aja. Apa yang tukang setting aku dulu plastik ini. Kayak mati sih. Ganteng ya, kan ganteng ini wah. Jadi bagus. Ini sayang ini. Minjang gak damai maling ini. Hei! Oh gaji wae. Gak salapani kok anda. Kok wae susu tak meteng-meteng wae. Mbak aku sepuluh bulan awal yang mateng. Iya saya gimana ke bayu. Ngelmu itu. Ini apa tuh mah? Wah, entek. Sebelum ngelmu
Besar adong kae. Ayo prokonco Iya, kalau kita ini apa sih? Teguh apa ngaji kok? Siapa? Aku yang ngaji pikir kok jadi orang lantai ini jasa. Kowe gak ngono apa mang? Islam. Gusti Allah itu agama ngerti. Mati. Mati. Mundur lemari. Ayo. Apa ayo? Mundur gereja. Piye wi? Oh ya Allah, bapakku boleh kubuk Allah ya Allah. Aku pengen bunga gereja aku ya bisa. Bapakku lemari gak mesti. Ya sakarepku. Sakarepku kalau bisa ranjang. Ya. Pemain monolan hanapi. Sekolah ketika cari atau dengan kini kalah pipi. Ada jalan apa dengan kini? Numpak jalan. Numpak jalan. Kalau diesel numpak ini jalan. Awalnya kesel lah bayaran. Ya piya. Kalau diesel numpak lombok. Awalnya kesel nganu lombok. Muka-muka warga kini paling kalau gak selamat. Paling kalau panjang umur. Amin. Semangat bisa rezeki sokan meneh. Amin. Dan sekali bahasa anyar meneh. Amin. Kalau sekali bahasa sorbet iya main meneh. Main meneh. So meneh ya meneh. Pengurusin. Anak Irul. Ya berarti ton. Ini gue podang. Katanya kowe. Aku. Kok aku generasi emas ya patokan. Siapa? Aku. Emas. Mas Jabir. Mas Jabir kayak jodoh kenal. Siap. Dua lagi lama mas tak turuti sendiri. Rasanya lagi bagaimana tak turuti. Ini mau tak digebrak gewang kok rasanya lagi. Ya kok, ya lesek baik. Tak turuti rasanya lagi begitu tak turuti mas. Ya orang ini betul rasanya lagi. Pokoknya, nek galak-galak apa aku daya aja tapi. Galak-galak, galak-galak. Ini malah wae. Ya seperti goyang. Ayo Mas Yul, seperti goyang. Diados. Yo. Tombol kangenku. Yo. Penting jalani nikmati syukuri. Beda
dina beda cerita. Sing penting tetap semangat nggih kanca-kanca. Hadapi segala rintangan dan jangan pernah hilang harapan. Karena ketika kamu masih memiliki harapan, disitulah kamu memiliki masa depan. Sapi rasane waktu biyen nujon dhewe langon terus eling kancane jaman samono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine Tuku pilus nong Magelang. Senajan potene wis tak hapus, tapi perasaane durung bisa ilang. Masuk. Tok. Dek opo wis lali sliramu. Dek semana yang dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wes sak mestine lali aku. Dek mumpung saiki ketemu. Jogetan tetep
Piye Pak Gu? Slow nggih, bolo-bolo dulur-dulur. Dikontrol dhewe-dhewe, aja sampai ana keributan. Eman-eman gitu, eman-eman le nekake kula sak rombongan. Kontrake mangke sampai dumugi jam 11:30 menghibur panjenengan sedaya. Nggih, sampai paripurna mangke. Mugi-mugi paring lancar. Dikontrol masing-masing. Bolo kabeh, dulur kabeh. Oke? Yuk, lanjut. Apa, Gu? Yo. Mafa'ilatun mafa'ilatun mafa'i Assalamu alayka ya minal anbiya ilahi Maufa'ilatun mafa'ilatun mafa'i Assalamu alayka ya minal anbiya ilaihi Mafa'ilatun mafa'ilatun mafa'i Assalamu alayka ya minal anbiya ilahi Mafa'ilatun mafa'ilatun mafa'i Assalamu alayka ya minal anbiya ilaihi Mafa'ilatun mafa'ilatun mafa'i Assalamu alayka ya minal anbiya ilahi Ya irfani rona jeroce kembang Wangine mungkin ku bilang Ojo siro mega bego Miturut buwe pangeran Ya irfani ronce kembang Wong ini mukir kelingan Ojo siro mega ego Miturut dawe pangeran Ya irfani rona jeroce kembang Wangine mungkin ku bilang Ojo siro mega bego Miturut buwe pangeran Ya irfani ronce kembang Wong ini mukir kelingan Ojo siro mega ego Miturut dawe pangeran Mas Ersa nadare wis luar nggih. Pengen nekake Skarimba tekan digelan nggih. Wah, wis. Wes, mau Mas Irul saiki Mas Najib. Nek biyen ki jarine jauh di mata dekat di hati kuwi biyen. Tapi nek saiki goh jauh di mata ya ditumpaki wong liya.
Alambene teguh aku kelambengan. Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora ngono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Kata-kata nggih, jangan mencari tempat yang memaksamu untuk sempurna, tapi carilah tempat di mana kekuranganmu bisa diterima. Aduh deh. Dan salam lagu ini untuk sekuat Nusantara. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu cetru-cetro ning atiku jaman biyen-biyene aku katono apa ning saiki aku iki katono apa Jono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lino mula kurang ira yen sliramu citra ninggal kromo karo priya liya jane-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu kangen bebas ora nono atiku ora ngira yen saiki urip
Alhamdulillah adem ayem. Ingin saya tak esuk meneh. Amit-amit nuwun sewu sekali bahan mriki nderek ngenger. Wong kene iki ana kesenian apik-apik nek sekali mbah wong kek anyaran. Budrek-budrek ya Pak Gu. Budek-budek ra apa-apa. Amit-amit nuwun sewu sekali bahan mriki ngramekaken suasana ing mriki apa nganake acara apa iki mau ki? Tasyakuran atas Tasyakuran. kelahiran anak pertama Pertama saking Mas Irsa. Mairsa, mugi-mugi paring ono bekas waras selamat paring panjang umur. Lek nek iki gampang wis kari mbah ya iki timik-timik anyar-anyar nek ningkrek meneh ra apa-apa. Disyukuri tak Gu. Syukuri sesuk iki dhewe nang Bali arep maine ya kuwi. Aku wegah ya aku bayaran oke-oke ning ngono. Ora bayaran Gu. Ora, nang Bali kon main yakin. Ayo bayar dhewe-dhewe. Ayo cah siji bayar 500 ning kon ngontel ya wegah. Siap. Kita pemuda Indonesia. Yuk, sebagai generasi emas, generasi masa depan untuk Indonesia di tahun 2045. Kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa untuk derajatnya. Kita mampu dan akhiratnya, mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa masuk surga. Cek, yo. Sarenande putri sarenande.
surga taman. Tak kira aku sing dadi tujuan, ing jebule mungko pelarian. Ayo. Air. Airnya aku wae aja air udan. Nah, air udan rasido. Ayo wis terang kok. Adem. Siap, Bu? Yo. Yo. Budal.
iya, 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 iya. Cah cilik kalah kowe, Go. Aku minggu lagi duit anake wong. Nyah. Pahala. Aku minggu apa pahala kepiye? Wong ngene iki.
Ya Allah. Kayak nangis kayak marah ya lo. Dan gawe ke napas buatan Dang. Rene kowe. Ya ganggu orang-orang ler apa-apa ya. Ya, rambelum gawe ya. Walah. Alah. Saya kowe oh saya oh dan anak maling itu dah. Mana iso ngawur? Ngawur Bu. Ngawur. Lek gawe delek kok gawe terminal Pak. Kok gawe delek. Di ngapunten nggih Bu. Kupat jane tua menawi lumpat jalan Pangapura. Nggih. Sampai ra sedang dadi iki. Aku dadi. Aku nek dikai wajib lho, Mak. Wah sing nanggap majulan ape wae. Entuk orderan. So nambani wong akeh. Karo roke payu akeh. Iki arep pamit apa ora? Eh? Kok tak pamitke? Aku dadi. Waduh, pamit-pamit. Saya njaluk apa? Njaluk apa? Nyi Roro Kidul. Apa? Sik, nyoro kidul anakku metu kabeh meneh, aja. Tambah hati. Aja. Ya. Aja. Ya ngono. Ngobrol ego, ngobrol. Aja. Matur suwun. Makaten wau menggatur pasugatan seni Mondolan.